Nah ngapa sih? Nyungake masalah bayai, ake perkara bebane tumpuk tundung, kulo nyuwun dongane. Apa jawabane Mbah Yai? Ya wis jagong, bocahin jagong. Contoh. Contoh. Ora kuat. Iya Jan, lemes besti. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghurri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Amin. Allahumma ya rabbal. Amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati rasanipun sesepuh para alim para muallim masyayikh murabbi ruhina wonten ing desa Sangkan Ayu Godhong Tebu Godhong Elayu Sangkan Ayu I love you. Yeah. Monggo sareng-sareng kula dherekaken manungkem puji arsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawono baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita harapkan, yang kita antu-antu, yang kita derekan syafaat pertolongan milain dunyo tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma ya rabbal. Besok nang oro-oro mahsyar kumpule masyarakat Sangkan pada gemredeg, pada luar biasa, pada ramene kaya acara sore hari. Besok nang oro-oro mahsyar pada kumpul, pada ngadeg, pada jagong, pada ngelemprak. Ngati-hati sing lemprak mbok orong-orong mlebu katok. Besok nang oro-oro masyar pada njaluk pertolongan karo Nabi dan Rasul sebagai lantaran masyarakat Sangkan Ayu. Besok nang oro-oro masyar ramene lebih kang kaya gie wong nyatane menungsa sejagat dikumpulna kiye nembe generasi 2023 kang mongko menungsa sepet-sepete Nabi Adam tekan seprene ora mung masyarakat mrebet tok sing dikumpulaken termasuk masyarakat Cilacap, masyarakat Purba, masyarakat kecamatan mrebet. Masyarakat Sangkan Ayu pada kumpul, pada kumpul perlu njaluk pertolongan karo Nabi Adam sebagai Sayyidul Bashar, bapake menungsa sejagat, dipimpin nang Pak Ali, Pak Lurah perintah kiai ne. Pak Kiai enak matur karo Nabi Adam,
Kiai ini matur karo Nabi Adam, jeng Nabi Adam, tolong kita ditulungi masyarakat sangkan ayu, diparingi syafaat. Nabi Adam ngendika, aja maring aku duwe salah. Kang mongko Nabi kue gelare adalah maksum, terbebas dari segala dosa, terbebas dari segala kesah. Lah kula jenengan wong lagi nabi saja ngerasa duwe dosa, ngerasa duwe salah, walaupun nabi terbebas dari dosa. Nabi niku terbebas dari segala dosa, tapi Nabi Adam saking tawaduknya aja maring aku nyong duwe salah, nalikane diperintahkan aja perkara buah khuldi, malah tek pangan, malah tek dahar karo bojoku Siti Hawa, istri Nabi Adam sapa? Salah. Istri Nabi Adam kue ibu Adam. Istri Nabi Adam namanya Siti Hawa. Nabi Adam ngendika, jaluk syafaat kau penjenengan masyarakat sangkan ayu. Iya jeng Nabi, aja maring aku nyong duwe salah. Nabi ora duwe dosa. Ewon-ewonan Nabi, ratusan-ratusan Rasul, 124 ribu Nabi, dan 313, ono sing mengatakan 315 Rasul, 315, sing wajib kulon jenengan ngerteni ada 25 Nabi, karo 5 Rasul. 25 Nabi dan 5, sing wajib kita ketahui. Tapi totalnya Nabi ana sing menceritakan 124 ribu Nabi dan 315 ana sing ngarane 313 Rasul. Niku. Tapi ternyata di antara 124 ribu Nabi, ternyata di luar itu tetap ana wong sing ora terima nyatane ana sing esi gelem ngaku-ngaku dadi Nabi. Sejak Nabi Yesi hidup, sejak Nabi Tasi sugeng ana wong ngaku Nabi. Di antaranya adalah Musailamah gelare Al-Kadzab, pembohong. Bahkan setelah Nabi wafat ya tetap bae wong ora terima, tetap ngaku-ngaku dadi Nabi. Bahkan wong Indonesia bae tetap ana sing ngaku-ngaku dadi Nabi. Contoh, setelah Nabi wafat atusan tahun yang lalu, wong Indonesia ana sing ngaku nabi, diantaranya jenenge ada yang namanya Sayuti. Kendi ge bojone Pak Sayuti ge. Ya yo bojone rek aku dadi nabi. Sangkana yuk Nabi Sayuti. Ndak. Wong Indonesia lho Bu, wong Indonesia Sayuti ngaku dadi nabi. Setelah Sayuti ana maning wong ngaku dadi nabi jenenge sapa? Musodek. Siapa Bu? Musodek. Musodek ngaku dadi nabi. Sing luwi para maning ana wong wadon, iki wong lanang siki gari wong wadon, jenenge Lia Eden. Lia Eden apa Lia Edan? Oh ya wis. Lia Eden wong wadon ngimpi ketemu malaikat Jibril, kemudian bareng tangi kerasukan malaikat Jibril ngaku-ngaku dadi nabi, jarene ngimpi nampak wahyu ketempelan malaikat Jibril ngaku dadi nabi, meresahkan umat beragama. Akhirnya Lia Eden dicekel polisi. Mulane jenengan bersyukur, karena apa? Polisi sing paling hebat adalah polisi Indonesia. Kenapa? Mampu nyekel malaikat Jibril. Alhamdulillah. Luar temenan. Sing lebih parah maning Pak Polisi Pak Andi, yang lebih parah lagi itu adalah wong Jawa Tengah Jawa Barat, perbatasan nih Jawa Tengah Jawa Barat, ana wong lanang ngaku dadi nabi, agamane anyar, membawa ajaran baru, agamane jenenge Jasun, Jawa Sunda. Sing gawa sing ngaku-ngaku dadi nabi, ngaku dadi nabi, nabine jenenge Tugimin. Bojone Rika ya. Nabine jenenge Tugimin. Umpamane nang sangkan ayu ana nabi jenenge Tugimin, ora pantes ora nggo selawatan, ora enak ora. Sallallahu ala Tugimin, ora enak. Ora enak.
Mulane jenengan bersyukur beruntung punya sosok nabi sing gul kersa gula wendah kulon jenengan sing bisa nggawa antara nih zaman jahiliyah peteng tekan zaman padang jinggilang kados meganten baginda Rasul Muhammad. Nabi Adam dijaluki sabangat orang mampu aja maring ngakunyong duwe salah lah maring lianing anak lah maring sapan jeng Nabi Adam kayak jajal maring Nabi Yunus regedek maring Nabi Yunus. Nabi Yunus nyong masyarakat sangkan ayu tolong ditulungi lah disabangati. Nabi Yunus ngendika aja maring aku nyong duwe salah setitik aku bosan maring umatku, umatku tak tinggal mergane aku saking mededek medegel sekaro umatku jan mergi umatnya nyong kaya segendrong. Aku mangkel, aku medegel, aku mededek maring umatku tak tinggal lunga kaya umatku aku disalah na karo pangeran dihukum ganjaran karo pangeran lantaran munggah kapal akhirnya aku dibuang tengah laut dipancak iwak nun jero wetenge iwak nun akhirnya aku nyuwun tobat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat. Tobat Nabi Yunus ditampa karo Allah tanggale 10 Muharram. Sing pertama Nabi Adam ketika mangan khuldi di usir saka swarga manggon nang alam dunya. Nabi Adam mudun Siti Hawa mudun kalimate adalah ihbitu minha jami'a turunlah kalian semua sing mudun nang kono kalimate niku ihbitu pakai wawu berarti kalimatnya jamak ihbitu turunlah kalian semua wong nyatane sing mudun kang swarga ora mung Adam Hawa tok tapi lebih dari dua Nabi Adam Siti Hawa karo iblis. Nabi Adam menurut riwayat mudune kang swarga deleng mudune nang alam dunya mudune nang India. Siti Hawa mudune nang Jeddah. Mulane Jeddah itu artinya eyang putri nini. Kemudian iblis mudune pondok nangka. Oh, ngudise durung rampung ngunyung dume kaki bau. Kang pondok nangka ngulon. Ngulon apa ngetan? Oh, ngulon. Ngulon. Kayak ngerti kan ya yang ngana ya ngulon kang pondok nangka ngulon baik tapi balik maning pondok nangka maning iblis kue tenang saja iblis kue sedurung dijuluki iblis adalah makhluk sing taat karo pangeran mung delalah endinge ora apik dijuluki iblis. Hari ini wong sing ketone ala pasti diparapi bocah kaya iblis bocah kaya setan alas akhirnya dadi kambing hitam sing lakoni salah sapa sing disalah-salah nah sapa ana wong ora bener kita marah-marah bocah kaya iblis ana wong nglakoni ora apik disalah-salah nah bocah kaya setan setan go kambing hitam iblis go kambing hitam. Tapi iblis sedurung dijuluki iblis maune adalah derajate satu tingkat di atas malaikat gelare adalah nopo ketika sedurung dijuluki iblis sedurung dijuluki iblis niku satu tingkat di atas malaikat dadi panglimane malaikat. Iblis kue pinter iblis kue cerdas iblis kue hebat sak kenapa iblis hebat mergani iblis kue tahu manggon nang swarga yang katanya endingnya elek endingnya ora apik pembangkang pembangkang dijuluki iblis karena iblis artinya pembangkang sedurung dijuluki iblis sedurung dijuluki iblis manggon nang swarga satu tingkat di atas malaikat derajate dekat karo Gusti tapi gara-gara diperintah nang Allah kon nyembah karo Adam sembah penghormatan bukan sembah ubudiyah karena sembah ubudiyah ibadah sembah sujud ibadah selain karo Allah niku mboten pareng sujud penghormatan debat ya Allah nyong kan geni nyong kan manggon nang swarga
nyongkon saing ni ore Adam, masa nyongkon nyembah Adam gawene kang lemah. Walaqad khalaqnal insana min solsolim min hama'im masnun, manusia diciptak dari saripati tanah, menungsa hebate pol, ayune pol, glowinge manise, cantike. Gagae pol, sektine pol, tapi menungsa asal ikan tanah, menungsa dicetak dari saripati tanah, menungsa pintere pol, ayune pol, gagae pol, pipine gemoine pol, irungi bangire pol, perawatane pol, skincareane pol, raine putih, ora ketang sikile polang. Ayune kaya ngapa? Ternyata menungsa gawene kang lemah, asale kang lemah, mangan behasil kang lemah, mati dipendem nang jero lemah. Balini menungsa asale kang mangan kang hasil, mati nang jero, asal lemah bali. Apa yang pantas kita sombongkan di hadapan Gusti? Menungsa asale kang lemah, dadi nek jenengan duwe tangga senenge ngomong kasar, senenge fitnah sana fitnah sini, senenge gawe ontran-ontran, gemen gawene kang lemah, mungkin lemah sengketa. Gawene kang lemah sengketa, atau ana jaringane tanah longsor ya. Sing arane tanah longsor, maune iblis niku azazil, azza yang dimuliakan il Gusti Allah, azza yang diperagung agung il Gusti Allah, dimuliakna karo Gusti Allah. Wis tau nang swarga, menungsa ngimpi ketemu swarga bebabar blas, menungsa ngimpi ketemu nabi bebabar blas. Jenengan tau ngimpi ketemu nabi? Paling ketemu Pardi. Ora sida ketemu Kanjeng Nabi ngasalah. Nggih. Iblis maune mulia, tapi gara-gara orang manut karo Gusti, malah debat karo Gusti, pinter-pinteran karo Gusti, akal-akalan karo Gusti. Orang manut perintah Allah, dilandrat kang swarga, manggon nang alam dunya, rekasa nang alam dunya. Gara-gara orang manut karo perintah Gusti. Lho, semua nabi-nabi Adam akhirnya nyuwun tobat. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Tobate Nabi Adam ditampak 10 Muharram. Nabi Yunus tobat ditampak 10 Muharram. Nabi Yunus ora bisa jajal maring liyane, maring sapa? Kayak jajal sing wonge gedhe dhuwur. Sapa? Nabi Musa alaihi salam. Regedeg masyarakat sangkanayu langsung pada melayu ngampiri Nabi Musa. Nabi Musa tolong, ke masyarakat pondok nangga ditolongi, kula masyarakat sangkan ditolongi, lah nang apa nyong ngurusi urusan edek dewek kabotan tolong ditolongi, aja maring nyong, nyong ya duwe salah. Salah apa jenengan Nabi Musa? Nalikane aku misah wong Mesir karo wong Bani Israel gelut, aku melu emosi tak antem wong Mesir medeng langsung mati. Sekali antem Nabi Musa ngantem wong Mesir medeng langsung gledak, langsung mot. Sekali pukul Nabi Musa ngantem wong Mesir dek, langsung modar. Berarti jenengan bisa kira-kira betapa kerenge, betapa hibate, betapa gede dure Nabi Musa wong sekali ngantem dek, modar. Berarti Nabi Musa wonge gede ya persis nyong lah ya, ya 11-12 lah. Sekali ngantem dek langsung semaput, nyonge sing semaput maksudnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Semua nabi-nabi lo ya, derajate nabi bu udu kiai udu sapa-sapa nabi. Ketika dijaluki safangat kabe angkat tangan, Nabi Adam Sayyidul Bashar babake menungsa sejagat angkat tangan, Nabi Nuh angkat tangan, Nabi Yunus angkat tangan, Nabi Musa angkat tangan, kabe pada ngurusi urusane dewek-dewek, sing anak kelalen wong tua, sing wong tua kelalen anak, sing mantu kelalen, sing mertua kelalen,
sing lurah kelalen masyarakate selaleng rakyate kelalen karo lu mergani ngurusi urusane dewek. Tapi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian pasang badan sujud ngarso dalem Allah boten menyat-menyat. Allah ngendika, Muhammad kowe nang apa? Ya Allah, kulo dereng badhe mengangkat sirah kulo, kulo dereng badhe ngangkat kepala saya ya Allah, apabila panjenengan dereng maringi hak syafaat dari jenengan untuk saya diberikan kepada umatku nang sangkan nang purba. Boten badhe kula boten badhe menyat ya Allah nek jenengan dereng maringi rahmate lantaran kula paringi syafaat sangwat niku nggih nyafangati umat-umatku lho. Ahile Allah maringi hak syafaat untuk Muhammad untuk masyarakat sangkan. Berarti satu-satunya nabi yang Allah berikan syafaat hak syafaat hanya Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Lah carane mendapatkan syafaat ngentikane Pak Kiai Munir adalah aktsarhum alayya salatan, memperbanyak ngakeh-ngakehaken maca so. Aja ketunggul TikTokan. TikTokan boleh, boleh, tapi sing apik-apik selawat dideleng TikTok aja mung ye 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 la la ye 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 sing ora gena-gena. Sing gena TikTok-e tulis selawat kaki uling. Mangga Quran sapa Syekh sapa Syekh sapa Syekh sapa mangga. Tapi mangke kula aturaken ora kabeh nang TikTok kena nggo patuladan, ora kena kabeh nang TikTok mulane kudu filter, kudu disaring, disaring, disaring. Nek ora disaring bahaya, jenengan mengko melu mazhab jenenge mazhab Bung Karno. Sing nang kono kalimate adalah kalimate mazhab. Kalau secara nasional oke, tapi secara beragama masa iya mazhab Bung Karno. Nasionalis oke, presiden pertama oke, kita ikut jejak beliau guru bangsa kita oke, tapi beragama masa iya ana mazhab Bung Karno. Nah, mergane kuwe anane nang jero TikTok. Kita ngerti mazhab Bung Karno ya gara-gara nang jero TikTok. Kita bisa ngerti sholat Jumat khotibe wadon ya nang jero TikTok. Mulane silakan jenengan TikTokan monggo, tapi kudu difilter, kudu disaring, ndi sing apik diwadahi, sing ora apik dibuang, dibuang nggih napa nggih. Kabeh kudu duwe saringan, filter, ndi sing apik nggo patuladan. Tapi nggeniku nek perkara beragama hukume wajib digurok namaring para kiai. Soale nek dipikir dhewek belajar tanpa guru mengko melu Syekh al TikTok. Mengko nang kono ana cerita, ana khutbah Jumat, ana salat Jumat pakai dalil. Dalile siji Pak Kiai, emansipasi wanita. Kalau Purbalingga bupati ini perempuan, alhamdulillah Bu Tiwi, oke. Cilacap PJ bupati perempuan, oke. Tapi ini kalimat emansipasi beragama kok sampai dipol-polaken mengko ana kisah nang sangkan. Ayo pisan kala sing dadi khotib Jumat, sing khotbah Jumat wong wadon gara-gara emansipasi. Nek nganti nang sangkan ayu sholat Jumat khotbah, sing khotbah jajal wong wadon, kue pada bae acara mempercepat tekane kiamat. Sholat Jumat nang dina Jumat setune insya Allah kiamat. Allahumma iya. Ya semangat temen ibu nek dah. Alhamdulillah. Pun pramila monggo ben tambah berkah, mangke kita bahas banyak yang kita bahas. Kita mulai dulu ben tambah adem niki hebat anginnya sepoi sepoi. Insyaallah masyarakat sangkan ayo diberkahi Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma dibuka kanthi selawat mergani cara mendapatkan selawat napa Bu? Aktsarhum alayya salatan, carane mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi nang sangkan ayo kon memperbanyak maca Allahumma shalli ala Muhammad. Tak ambil saking kitab Durratil Fawaid karangan Bunyai Haja Ummi Sa'adah Meranggen ben kita keluberan kesasaban karomah karomah wali-waline Allah. Amin.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya six.
zaman milenial. Apa-apa KPKP nang jero TikTok anak, golet hiburan nang TikTok anak, golet informasi nang TikTok anak. Tiksiki TV kala karo TikTok. Soale nek TV kadang kala kudu maring ruang tamu atawa ruang keluarga, dadak nganu listrik nyekel remote teklik ikatan cinta. Tapi nek HP ngapa-ngapa bisa nonton berita karo turung lele karo ngadang-ngadang ya bisa, nang motor ya bisa, nang acara ngaji ya karo ndeleng TikTok ya bisa, lab streaming YouTube dan sebagainya. Monggo kula aturi siki zaman milenial nganggo media aja nganti disetir karo media sosial, tapi kudu wani nyetir media mergane apa zaman siki nang TikTok apapun ada. Golet ngaji model apa ada, kiai ahlu sunnah wal jamaah anak, golet sing wahabi anak, golet sing melenceng-melenceng anak, ho-ho tenanan kuwi anak, kebahaya ta anak, dekengane pusat wong nyateko anak, sabilu tau bagus ikdam, semuanya ada. Silakan milih golet, silakan tambah-tambah ilmu, tapi kulo matur wajib dikurokna. Soale nek hari ini ora cekelan waton gondelan jamiah nahdlatul ulama, kulon jenengan kaya prau nang tengah segara, kumpal kampul kumpal kampul kumpal kampul, orang ngerti arah dan tujuan. Kadang kala ngerti arah tujuannya, tapi ndelalah orang gawa mesin, orang gawa satang, orang gawa pringgung, gutul maring tujuan. Jamiah Nahdlatul Ulama luar biasa. Kayak sebelah kanan warnane ijo, sebelah cara mereka lah, sebelah mereka kanan cara mereka ne, mereka kiri warnane ijo, kanan merah putih. Ya nasionalisme, ya religi, religius, ya wong sing cinta tanah air, ya sing cinta kelawan poro kiai, lantaran agamane mantap. Allahumma. Kaya mau kula matur nang TikTok anak, apapun ada, bahkan sing sifate melenceng ya juga anak, informasi hoax pirang-pirang. Dalile Pak Sugiarto, dalile adalah emansipasi wanita. Ayo nang sangkan, ayo kita menerapkan emansipasi wanita, harus pesetraan gender. Wong wadon ya kudu kaya wong lanang, sing dadi lurah aja mung wong lanang ya pisan kala wong, sing dadi camat aja wong lanang tok ya kudu ana wong, sing dadi bupati, butiwi, kemudian PJ, buyuni ya cilacap ngene gula ya wong wadon, orang mung wong lanang ya wong wadon, sing dadi presiden RIN Bu Megawati aja mung wong lanang ya wong, sing dadi menteri Bu Susi RIN orang mung lanang ya wong. Oke, kalau tingkat negara ana sing seorang wanita sumangga, tapi nek beragama dipol-polaken mengko ana cerita nang jero TikTok ajaran ayo emansipasi wanita, sing khotbah Jumat aja wong lanang tok ya pisan-pisan wong wadon, wong akal mengatakan emansipasi. Yen apa nggih? Nek wong wadon melu salat Jumat ora apa-apa. Ora apa-apa masulin, ora apa-apa. Hukume sunnah, tapi dianjurna ibune nang omah. Sing mangkat wong lanang, sing mangkat bapak-bapak wong lanang-lanang. Kenang apa wong wadon kon nang omah, kuwe asline kaya ki critane, mulane durung ngono Yu Mariati. Ki critane kaya kiye. Kenang apa wong wadon nang omah? Walaupun mas nyongertep melu sholat Jumat kepriwe ora apa-apa, nang jaban nang so paling-paling-paling belakang monggo ora apa-apa, ndak masalah, sebatas makmum. Tapi nek ngelunjak kepengin dadi imam utawa ngelunjak kepengin dadi khotib, hati-hati. Wong wadon nang omah sembahyang duhur ngenteni sing salat Jumat rampung kondur. Kue bu jenengan konteng dalem bapak ke salat Jumat, ibune mangke ketika bapak kondur ibune kon
damel unjukan. Dok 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 dok, assalamualaikum Bu. Buka lawangnya disambut dengan cinta. Selamat datang. Monggo Pak, monggo. Bapak ke kondur, ibu ne menyambut suami kondur. Monggo Pak, monggo. Badhe ngunjuk napa? Teh, kopi, susu. Ibune gawe teh, bapake ngeteh. Ibune gawe kopi, bapake ngopi. Ibune gawe sirup, bapake nyirup. Ibune gawe susu, bapake. Lah iya. Apakah salah ada kata-kata yang salah? Yur. Susu ya, nyusu bapake dah melunjukkan, ibune dah melunjukkan, bapake ngunjuk glek nglenggah, tangan kanan bismillah kemudian ngunjuk. Rampung kepenak medang, ibune kue kontak kontak kenapa Pak? Kae mau sholat Jumat khotibe ngendika apa? Dadi bapak kon mulang ibune setelah mendapatkan ilmu saking khotibe, bapake kudu tampil. Nyontang ngomong ya Bu, mangga Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sepisan ibune inyong karoko diperintah nang khotibe, kue inyong karoko kon pada takwa, kon pada iman, kon pada takwa karo singgawe urip. Kaya niku nggih Pak. Iya. Sing nomor loro Pak, nomor loro ke sing paling penting Bu. Apa Pak? Jere khotibe jenengan sampean kowe kon belanjane aja boros. Kue kon ngendika bapak kon dadi mubalik kon ngendika ngandani istri dan anak-anak di dalam rumah. Maksudnya kaya niku, tapi nek ngelunjak kepengin dadi khotib lho, niku malah bahaya. Nang TikTok ajaran kue anak, nek ditelan mentah-mentah, digugu, dikukup, diraup malah bahaya. Mula nek ayu zaman siki fitnah di mana-mana, ajaran-ajaran sesat, ajaran hoax di mana-mana, mula nek cekelan jamiah Nahdlatul Mbah Hasyim Asy'ari gelare Hadratus Syekh Bu. Gelar kan pirang-pirang. Cara ilmu pendidikan bagi Harto itu ada S1 atau yang 3 tahun ahli madya, kemudian S1 atau S2, S3. S gosrok. S1 sarjana, S2 magister master, S3 doktor, penemuan gelar profesor, gelar doktor profesor. Sama dengan ilmu agama, sekolah tinggi luar biasa apa ketika gelar secara keagamaan hebat, pepunden kulon jenengan gelar orang main-main. Nopo Hadratus Syekh. Gelar Hadratus Syekh. Masyarakat sangkan ayu atau Pak Andi atau Pak Giyarto atau Pak Ali atau Pak Taryo kepengen duwe gelar Hadratus Syekh, apa bisa masulin? Bisa, tapi carane ana syarate ana, carane kepriwe? Gelar Al-Faqih syarate minimal kudu apal 2000 hadis sahih. Nomor loro gelar Al-Alim, gelar Al-Alim boleh didapatkan syaratnya apal seperempat Quran. Nomor 3 gelar Al-Alamah minimal butuh Quran apal 30 juz. Nek kulon jenengan alhamdulillah apal juz telung. Kuis mending, mending banget. Ana sing mung apal juz jambu, juz apel, juz alpukat, apal limung kue. Iya. Gelar Al-Faqih minimal apal 2000 hadis sahih. Nomor loro gelar Al-Alim minimal nopo apal seprapateng Quran. Gelar Al-Alamah minimal butuh Quran 30 juz apal. Nomor 4 gelar Asy-Syekh minimal ngelotok di luar kepala sahih Bukhari Muslim. Tapi ne gelar Hadratus Syekh kue minimal ngelotok di luar kepala Kutubus Sita. 6 induk hadis rujukan, kitab rujukan induk
kitab, 6 runjukan adalah nopo, 1 Sahih Bukhari Muslim, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasa'i, karo Sunan Ibnu Majah. Mbah Hasyim Asy'ari 6 kitab ngelotok dolar ke 6 merujukan rujukan kitab sing sahih niku luar biasa Mbah Hasyim Asy'ari. Piyaye yang mendapatkan gelar Hadratus Syekh cuma 2 waktu itu. 1 Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, nomor 2 ulama perempuan dari Palembang namanya Syaikhah Fatimah Al-Falembani dari Palembang. Luar mulane kita ndereke Mbah Hasyim Asy'ari sing luar biasa ya alim. Langko urusane karo merah putih apa masulin NU kok sandenge merah putih? Karena Mbah Hasyim Asy'ari ya termasuk pahlawan negara, ya pahlawan agama, resolusi jihad waktu itu ketika Bung Karno puyeng gara-gara piagam Jakarta wis dadi tapi Indonesia pada ribut. Ributnya kenang apa? Sila pertama, ketuhanan dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Sila pertama dadi, ternyata sing wong Papua kerasa nyungutu Islam, berarti nyungutu Indonesia. Sing wong Nusa Tenggara Timur nyungutu Islam, berarti nyungutu Indonesia. Sing wong bagian timur atau orang-orang yang di luar Islam non muslim waktu itu pada kepengin pisah dari Indonesia karena sila pertama kalimate ketuhanan dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Berarti sing ora kerasa Islam berarti jarene bukan merasa bagian Indonesia. Oh geger moer waktu itu Pak KB pada kepengen misahkan Indonesia, KB pada kepengen gawe negara anyar, KB pada pengen pisah dari Indonesia. Apa yang terjadi? Bung Karno puyeng masrahna karo waktu itu anggota PPKI yaitu Gus Wahid Hasyim. Gus, kula pasrah kali abah jenengan karena abah jenengan adalah ketua masyumi waktu itu juga ulama besar. Monggo kula mumet tulung niki diaturakan kali abah jenengan. Oh nggih Bung Karno, nggih Gus Wahid Hasyim jujukna piagam Jakarta dumugi sinten? Dumugi Mbah Hasyim Asy'ari. Diaturakan kabeh. Apa jawaban Mbah Hasyim Asy'ari? Iya nak, tak tompo iki aku njaluk waktu telung dina nggo mriyatine calon Pancasila. Calon Pancasila aku njaluk waktu telung dina nggo mriyatine calon Pancasila. 3 hari Mbah Hasyim Asy'ari puasa. Ibune sanggup? Sanggup. Wong ibune puasa Ramadan be 30 ora ketang bolong 29 dina. Telung dina tok wa masyaallah insyaallah gampang Allahumma. Mbah Hasyim Asy'ari puasa telung dina. Selama 3 hari Mbah Hasyim Asy'ari mengkhatamkan Quran. Sanggup? Sanggup berarti setina 10 juz, 10 juz rampung 30 juz selama 3 hari. Selama 3 hari Mbah Hasyim Asy'ari salat hajat 2 rakaat. Sanggup? Sanggup. Wong duhur pe 4 rakaat, ngasar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, kemudian isya 4 rakaat. Apa maning mung terima 2 rakaat insyaallah enteng. Enteng Ibu nggih? Enteng. Salat cuma 2 rakaat. Kulo yakin masyarakat Sangkanayu sanggup salat hajat cuma 2 rakaat. Rakaat pertama yang dibaca Mbah Hasyim Asy'ari surah At-Taubah ping 40. Sanggup? Sanggup turu. Rakaat kedua yang dibaca surah Al-Kahfi ping 40. Surah At-Taubah 129 ayat, surah Al-Kahfi 110 ayat masing-masing diwaca ping 40. Dilakoni salat hajat selama 3 hari. Barniku menghatamkan suratul Fatihah sing pitung ayat. Sanggup, Bu?
sanggup. Pitung ayat tok ora sanggup. Pitung ayat tok jeror sanggup. Sanggup maca Fatihah selama 3 hari diwaca ping 350.000 Fatihah diwaca selama 3 hari. Mulane jenengan ning njaluk ijazah maring kiai kan kadang-kala diwaca kan anak kalimat ping pinten Pak Kiai, ping pintene kue semua angka duwe sirri rahasia dewek-dewek. Kados kula misale matur karo Mbah Yai, Mbah Yai, kula ana beban, ana masalah. Kula nek di ana masalah matur kiai, nak, kowe lagi duwe masalah. Nggih, puyeng sirepate ngremut, kremut, kremut, kremut. Ki diwaca. Napa Mbah Yai? Ya ki diwaca. Ping pinten? Ping 7. Terus ning niki ki ping 70. Ki sing nggih 700 gedene ping 7000, gedene maning ping 70000. Akhire kula lama-lama bertanya-tanya. Aku bertanya. Mbah Yai ngendika, kamu nanya. Mbah Yai, Mbah Yai kula dening nek duwe masalah, memang nang dunya sifate masalah. Karakter dunya apa-apa salah, serba salah dan dadi masalah. Karakter manusia, sifat asline manusia nek nglarani ora tau kelingan, nek dilarani sepisan bae dieling-eling. Karakter manusia nek nglarani ora tau kelingan, tapi nek dilarani li dendam tekan anak putu diteni kowe. Ginapa nggih? Karakter manusia, karakter dunya apa-apa salah, serba salah dan dadi masalah. Soale nang sangkan ayu wonge ewon-ewon, otomatis pikirane ya ewon-ewon, cara pandange ya ewon-ewon, uli matur perkara keputusan ya ewon-ewon. Jangankan perkara desa, keluarga wong papat mbarepe adine mbarep kakang ragil karo ragil, patang bocah mau duwe pikiran dewek-dewek. Kiana lemah apa ke kepriwe sing barep dol wedol sing barep ngutuku pajero. Oke, ngo pajero ini kan rodane papat bagi papat, misal pikirannya dewek-dewek. Lah sing anak nomor loro mulai mandan mikir, sing barep kan karepe wo angas apa-apa di apa-apa dia wong barep kan ngentong-ngentong, nah barep sing ngimbarep ngentong-ngentong, nah adine karepe ora kebagian karepe ngentong-ngentong, nah kowe barep. Kian soalnya kerasa barep ke soalnya ke. Kakang nak lihat cara berpikir kan dewek. Ana sing barep perwira, ana sing ngentong-tong na ya ana pun dewek, dewek. Ana sing barep pikirane gentene bapak aja kaya kue. Ya ana wong jenenge dewek, dewek. Ragil ngentong-ngentong na ya ana. KPKP beda, beda. Pikirannya beda-beda. Ana sing perwira, kayak carane ge. Ana sing barep tapi malah kayak bocah ya. Ana sing ragil tapi dewasa ya. Ana karena pikiran papat, bocah papat ya pikirannya pernah papat. Pikirannya beda, beda. Niku perkara apa pada di masalah? Apa-apa nang berbalik ke dadi masalah? Aisto dalane apik masalah. Kebut-kebutan, pamer kenal bot. Ngungang ngungang ngung dalane bodol nyalane bupatine nyalane lurae dalane apik ya dadi masalah dadi pada banter-banteran kebut ke butet. Dunya ini lan dunya apa-apa dadi masalah, bahkan nganti perkara bojo dadi masalah. Bojone ayu manis perawatan glowing masalah, dilalah galake ngungkuli malaikat jabania, cerewete ngungkuli pitulukur desa. Sing duwe bojo manut nglesak, terima kasih matur nuwun. Delala ireng ngungkuli kubluk. Dunya apa-apa dadi masalah. Kula matur Mbah Yai nyung duwe masalah. Mumet puyeng, mulane kula matur miyen ana santri. Santrine matur karo kiai, Mbah Yai, kula nyuwun disuwuk, nyuwun banyu-banyune disogi dongak. Nah ngapa sih nyungake masalah Mbah Yai, akeh perkara bebane tumpuk tundung tumpuk tundung, kula nyuwun dongane. Apa jawabane Mbah Yai? Ya wis jagong, bocah jagong. Contoh. Contoh.
ora kuat. Iya Jan, lemes besti. Iya. Aduh, wis pokoke. Nah, kuwi ditori kuwi apane gelasnya karo banyu. Gelas tor, gue cara mau cerita gue tor, ditori karo banyu. Akhirnya Mbah Ye nyekel gelas, ngodeser. Koen jaluk apa mas? Kulon jaluk banyu toya Mbah Ye, jaluk toya banyu enggi. Tika pakna didongani. Mergane apa kulo masalah itu mbok tundung sirah kaya pecah-pecah, sirah kaya pating rengga mudara-mudara gula Mbah Ye, wong akeh masalah. Kaya banyu segelas nggih. Banyu se kowe maring mburi dapur, jaluke maring bunyai nang dapur. Napa Mbah Yai? Jaluken uyah garam sarem pinten Mbah Yai? Rusakake cukup sekepel segegem bae. Nggih, sebelondo nika. Nah, sebelondo segegem sekepel. Mun Mbah Yai wis didelah pundi? Delah jero gelas. Plung. Diudek karo sendok klunteng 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 sampun bayi serata banyu karo uya uya karo banyune wis sampun bayi wis sampun bayi saiki diombe minuman. Oh niki diombe gula bayi. Iya banyu campur karo uya uya sekepel uya segegem cekel gelas nang bocae donga bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik fi marozak wakina azab alhamdulillah. Takon niki karo Mbah Yai rasane apa? Rasane urung genah. Urung genah dereng jajal maning. Alhamdulillah. Nembe kerasa jere asin banget. Jan ana banget teh onten banget teh Mbah Yai. Oke ya gue nggih. Jan ana banget teh. Wis ayo siki maring mburi omah. Nang buri umah mbae kue anak kolam gede balong rawa amba nggih Mbah Yai pundi tembu buri umah anak kolam gede anak blumbang gede nggih banyune bening apik wis pokoke bening apik kaya banyune purba lingga wong perkara gunung wis masyaallah banyune apik anak tuke apik banget sampun Mbah Yai saiki kue maring dapur jejer kompor anak uya selawe kilo. Nggih Mbah Yai. Gawanan gawa maringene dibuang maring kolam. Nggih Mbah Yai, dibuang sekandikandine dibedel, dibuang karo kandika dine mepir rata sekolam kudu karo pring gedhe pring dawak lunteng-lunteng sampun Mbah Yai, siki banyune rawa diinum. Banyune kolam diinum, nggih Mbah Yai. Karo tangan bae. Nah. Nah, rasane apa? Seger, rasane apa? Anyes, rasane apa? Tawar, padahal uyahmu selawe kilo. Lah sing segelas mikir rasane apa? Asin banget. Dening sing selawe kilo mikir dicampur maring banyu rasane apa? Tawar, ora krasa malah anyes adem enak. Masalahmu asline mung segegem. Tapi kenang apa rasane kayu ngabot banget mergane banyune mung segelas sing selawe kilo malah ora kerasa malah enak wong banyune mambak-mambak meluntah-meluntah wong sekolam gede. Masalah simbole uyah ilmumu simbole banyune. Bukan masalah kita yang besar tapi ilmune kita yang kurang banyak dolane kurang atau ngajine kurang mempeng kopine kurang kental. Gina bangi. Bukan ombak yang terlalu besar tapi kapal kita yang terlalu kecil. Bukan masalahnya yang terlalu besar tapi ilmu kita yang terlalu sempit untuk menghadapi masalah tersebut.
lembut, la yukallifu lahu nafsan illa usaha. Kabeh wong ya duwe masalah, cuma ada kalimat di dunia ini tidak ada yang baik-baik saja. Semua sedang ribut dengan pikirannya masing-masing. Semua sedang menyelesaikan ujiannya masing-masing. Kulo ya duwe masalah, Pak Lurah ya duwe masalah, Pak Kiai ya apa maning. Orang memikiri sangkan ayu yang mikiri umate kanjeng Nabi. Kabeh wong duwe masalah, sing dagang masalah perdagangan, sing tani masalah pertanian, sing lurah masalah pemerintahan, sing bupati masalah kebupatenane, sing kulo masalah kejombloane. Kabeh sedang jalani masalah. Kulo matur, di dunia ini tidak ada yang baik-baik saja. Semua sedang menyelesaikan ujiannya masing-masing. Tapi gondelan nih, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani kulon jenengan di luar kemampuan kulon jenengan. Allah maringi ujian, sudah tentu maringi jawaban. Allah maringi tes, sudah tentu sudah sesuai dengan jawaban, kunci jawaban. Maringi soal ujian, sudah barang tentu guru wani awe soal, guru sudah cekelan kunci jawaban. Allah maringi masalah, Allah juga sudah mempunyai solusi. Tenang saja, mulane pada perkara Gusti. Mulane cara bahasa Fatihah, ayo pada nyuwun karo Gusti Allah, syarate adalah nyembah disit iyyaka na'budu nembe wa iyyaka nas iyyaka na'budu. Artinya apa? Mbu. Oh iya, kok ini bener artinya mbu. Iyyaka na'budu, hanya kepadamu lah aku sujud. AN apa? Nyembah, nembe wa iyyaka nasta'in, nembe hanya kepadamu lah aku meminta pertolongan. Dadi syarate wong pada njaluk kon pada sujud disit. Tapi nek nang sangkan ayu karepe ndongan njaluk-njaluk tok, ora gelem nyembah, ora gelem sujud, karepe sembahyang setahun pindho Idul Adha karo Idul, kuwe be gara-gara isin karo lurae nek ora mangkat. Oke, kalau kulon jenengan karepe nyuwun-nyuwun tok jolang jaluk tok ora gelem nyembah, berarti pada pe sangkan ayu maca Fatihah, Fatihae kewalik iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Ya Allah kula nyuwun niki. Kau nak keturutan, kau nembe nyung gelem nyembah. Hati-hati, berarti maca Fatihah kewalik, nek Fatihah kewalik, hasilnya juga diwalik. Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Karepe njaluk-njaluk nembe gelem nyembah, hasilnya juga diwalik. Lam alife ilang dadine wadolina, wong-wong sing sesat. Na'udzubillahi min. Pramila ayo pada nyuwun karo Gusti Allah, syarate ayo dicekeli mantep karo para kiai. Ono kalimat laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal anbiya. Nek nang sangkan ayo ora nana para kiai, kulon jenengan ora bakal kenal karo Gusti. Laula ulama lama arafnal anbiya, kalau nang sangkan ayo ora nana ulama lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo kanjeng. Kang mongko Nabi ngendika, man ahya sunnati faqad ahabbani, sapa wong yang nglakoni sunnahku kata Nabi bakal tak senengi. Wa man ahabbani, lan sapa wong sing tak senengi, kana ma'i fil jannah, mangka wong kuwe bakal bareng-bareng karo aku nang swargane Gusti. Bagaimana disenengi Nabi nek orang ngerti sunah Nabi? Bagaimana nglakoni sunah Nabi wong kenal bebabar blas? Lah bisa nek kenal Nabi gara-gara para kiai.
mulane ana acara khol masal kuwi nunggu ngapa ben kelingan orang-orang terdahulu sing wis padha mbabat sangkan ayu kita kari nempati ora mawi mbabati apa-apa mung kari kepriwet carane ngumpul na rezeki lemahe dituku didegi umah diparingi dalan sing apik sing sae kari bangun meneruskan orang datang mbabat-mbabat orang datang angel-angel mungkari tinggoni sing apik kelingan wong tua kelingan leluhur kelingan para ulama terdahulu dasare rabbana ghafir lana wali ikhwanina alladina sabakuna bil iman lepakan jeng nabi merintah kondong ngawong sing isura anak-anak masulin lu malah konti perintah ziarah kubur lu tapi kan anak wong sing larang ziarah kubur dalile kuntuna hitukum an ziaratil kubur nabi ngendika dolo aku melarang kalian ziarah kubur itu dalil belum rampung itu dalil sementara dipedot kenapa waktu itu imane esi tipis islami ulung urung berkembang karena anjing nabi nembe mulai dakwah masa transisi antara jahiliyah karo zaman padang sementara sing pada maring kuburan di stop sedela kenapa ketika imane STPs maring kuburan bukane ziarah kubur malah pada tangis-tangisan jaluk buntu tanpa tang nomer teka maring kuburan mbak tolong mbak delemaning badak bocah sekolah di lemening mangkat pendaftaran baru mbak tuku seragam mbak tulung lah rong nomor ngoti mistik ya ora apa-apa lah lah akhirnya jeng nabi ngendika aja disit kuntu nahitukum an ziaratil kubur aku sempat melarang kalian ziarah kubur mergane melenceng sing kudu nindung nganggo mayit malah padan jaluk maring sing nang jero kubur begitu imane wis mantep diwulang karo kanjeng nabi jeng nabi dawuh fazuruha ziarohlah kalian wong imane wis mantep perkara urip mati kulon jenengan naming kagem Gusti inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil napa kalimate laula murabbi lama arafna rabbi laula ulama lama arafnal ambiya kalau tidak ada kiai kulon jenengan ora bakal kenal karo Allah kalau tidak ada para ulama kulon jenengan ora bakal kenal karo kanjeng nabi niki barokah anak soleh solihah nang sangkan ayu kelingan para leluhur acara nekhol masal inilah barokah etang sangkan ayu waladin solihin yad Daula anak-anak sing soleh soliha sing kelingan wong tua dongak-dongak na wong tua doanya sampe wong kanjeng nabi yang donga rabbana ghafir lana wali ikhwanina alladina sabakuna bil iman dongak-dongak na sing wisora nana dongak-dongak na para leluhur ini ciri-ciri anak soleh soleh nang sangkan ayu buktine esi kelingan leluhur luhur esin dongang-dongang na para leluhur berkah niki barokah para leluhur tang sangkan ayu Allahumma berarti sangkan ayu pada kelingan sejarah kelingan leluhur amin Allahumma ada nih bayati pentambah berkah kita bareng-bareng adem ayem tentrem ngalap barokah di penghujung bulan Suro di penghujung bulan Muharram muga-muga berkah ing malam Minggu mak manis nggih malam Ahad manis Ahade 5 manise 5 totale 10 5 karo 5 mulane nek wong Jawa nek karep barang gawe ya dinane milih-milih termasuk nang dina Minggu manis minggune 5 manise 5 angkane pada maksude barang gawe nang Minggu manis karepe ben pada-pada karepe sing kondangan ya karep sing dikondangani ya karep iki maksude kaya kuwe. Iya napa nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Sa'umbilu ya khaliqi min jadid kaman ta minni ilaih
وأرجو إذا تتقبلني جنان الخلود ومنك المزيد. اللهم صل على محمد صلاة الله وسلام على من أوحي صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل الكرام وصحبه ذوي القرآن صلاة الله و artinya mapal sebule bukan langit bukan bumi bukan bulan matahari kau jadikan saksi cinta hanya Allah sang maha cinta mencintaimu aku tenang cintai aku sayangi aku karena Allah kasih karena Allah miliki karena kata-kata hari ini mencintaimu adalah pasti tapi memilikimu hanyalah mimpi. Yeah. Asallah. Dan ini cara Pak Tentara Pak Sugiyarto senajan tentara tapi kan hatinya Hello Kitty. Pak Tentara ini memang fisiknya koker tinggi besar ya karena ya memang fisiknya tiap pagi olahraga senam pagi apel pagi tapi walaupun keren ya Pak Tentara tapi hatinya Hello Kitty. Ada kalimat dari Pak Sugiyarto apa? Apabila mendung sudah di atas kepala jangan halangi hujan akan turun. Apabila angin sudah berembus kencang jangan halangi daun kering rontok berguguran. Dan apabila senyum sudah melekat di hatiku jangan halangi aku tuh selalu cinta dan rindu kepadamu. Alhamdulillah kembali ke pengajian.
dalam rangka memperingati tahun baru Islam 1445 Hijriah dan hal masal bersama Om Ulinuha dari Maos Cilacap. Om lah tua ora tua nomoran nom om Sangkan Ayu 12 Agustus 25 Muharram 1445 kula matur kenang apa sebelah kanan panjenengan niko onten cara mriko cara kula kiri saking mriko kanan ada wujude bendera Nahdlatul Ulama merga nekon gondhe lan karo jamiah Nahdlatul Ulama wong dipriyatini karo Hadratu Syekh Hasyim As'ari hari ini wong gampang kafir ngafirna wong liya kaya iya iya kaya bener-bener. Imam Syafi'i ngendika, kalau seseorang bertemu yang lebih tua, maka kita wajib menghormati. Kalau seseorang bertemu yang lebih muda, maka wajib menyayangi dan merasa lebih rendah dari mereka. Contoh, kula Ulinuha umure 23 tahun. Ketika berjumpa dengan Pak Sugiyarto, saya merasa paling rendah. Kenapa? Paling hina akedo. Kenapa? Kenapa saya wajib menghormati Pak Andi, wajib menghormati Pak Giyarto, menghormati Pak Ali, Pak Lura? Kenapa? Kulo nang dunya nembe 23 tahun, leng ibadah urung ana apa-apane, leng ngaji urung akeh ngilmune, urung sepira. Karena Pak Giyarto lebih tua dari saya, otomatis kenang apa saya wajib menghormati yang lebih tua dari saya? Karena Pak Giyarto le berjuang nang alam dunia lebih lama dari saya, le ngibadah nang alam dunia lebih lama daripada saya. Itulah ketika kita melihat yang lebih tua wajib menghormati, yang lebih muda wajib menyayangi. Adine nyong umur 10, 12 tahun, 15 tahun, kulo 23 tahun. Kenang apa kulo wajib menyayangi yang lebih muda? Mergane kamu lebih lebih mulia daripada saya. Kenapa? Le kowe nglakoni dosa nang alam dunya urung pati ya akeh. Esyake sing 23 tahun, sing 15 tahun, bahkan sing urung balik malah urung dicatet dosane karo Gusti. Gina panggi intine jangan merasa lebih hebat daripada siapapun. Sipate Kanjeng Nabi adalah tawadhu, merasa lebih rendah. Rendah diri tidak boleh. Rendah diri lah nyong aku dosane ora ngapa-ngapa nang kamar bae. Ora kena. Tapi rendah hati wajib. Rendah diri ndak boleh. Rendah hati wajib. Sipate Kanjeng Nabi adalah syadidal haya. Jeng Nabi ini kupiyayine gampang isinan. Gampang apa bu? Isin, gampang rikuh. Rikuh pekewuh sipate Kanjeng Nabi. Watawadu lan tawadu, rendah hati, tidak merasa lebih hebat, tidak merasa lebih mulia sipate Kanjeng Nabi. Gini apa nggih? Luar bin oli barokai Kanjeng kanti lantaran Hadratu Syekh Hasyim. Mbah Hasyim As'ari mazhabnya Syafi'i. Ke pengetahuan bin kulon jenengan dadi ora nyala-nyala nawong, ora gampang nyala-nyala sapa-sapa. Kaya iki maksudnya Ahlu Sunnah wal Jamaah, kita wong NU niku mengakui mazhab patang perkara. Sing paling sepuh mazhab Abu Hanifah, yaitu mazhab Hanafi. Nomor 2 mazhab Maliki. Nomor 3 mazhab Syafi'i. Nomor 4 adalah mazhab Hambali. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Wis urut dari yang paling sepuh. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambal, Ahmad bin Hambal. Sing oranana Imam Samudra. Ya. Imam siapa? Imam Samudra. Imam Abu Hanifah, Imam Malik bin Anas, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab
Syafi'i mazhab Hambali. Kabeh-kabeh dinggo karena kabeh-kabeh bener, tapi nek dicampur aduk dadine salah paham bagi sing urung ngerti. Contoh salat sing simpel mawon, salat mazhab kita Syafi'i, Allahu akbar, mazhab Syafi'i, tangane nang dada, ngisor dada, dhuwur puser, tengah-tengah, Allahu akbar, mazhab Syafi'i. Ana mazhab keloro Syafi'i, tetap Syafi'i, Allahu akbar, nang pinggir. Inggi, niki bener, tang mriki ya bener, tang mriki bener, mazhab sinten? Syafi'i. Mazhab Hanafi Hambali, nangisor puser setitik, Allahu akbar. Nangisor pusar setitik. Mazhab Maliki tangannya lurus, ora kaya gie, ora kaya gie, ora kaya gie, lurus, Allahu akbar. Tangannya lurus. Mazhab Maliki. Terus apa lagi? Ketiga bismillah, salat subuh, maghrib karo isya yang Fatihahnya dibaca keras. Mazhab Syafi'i, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, dibaca jahar keras, cetak, bismillahirrahmanirrahim. Mazhab Hanafi Hambali dibaca lirih-lirih, tetap dibaca cuma lirih-lirih, nanggon bismillah, Allahu akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin. Mimnya dibaca panjang, Maliki Yaumiddin. Qiraat Hafs. Tapi mazhab Maliki, Allahu Akbar, bismillahnya sama sekali, langsung Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, mimnya pendek, Maliki Yaumiddin. Qiraat Wars, KPKP bener, sehingga ini bener. Fatihah diwaca bismillah, ora diwaca bismillah ya bener, sing liri-liri ya bener, sing diwaca keras ya bener, sing kaya ge bener, sing kaya ge bener, sing kaya ge bener, sing kaya bener, sing ora bener, Allahu Akbar. Kaya pak tentara lagi apel, Allahu Akbar, lagi sing ora nana tunduk, nane, kape-kape bener, ben ora gampang nyala-nyala nasapa, sapa. Apalagi mazhabnya Syafi'i kunut. Ketika kunut mazhab Syafi'i setelah ruku, Allahu akbar waladhdallin amin, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad lillahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dadi nek kulhu arep digandeng, qul huwallahu ahad lillahu somad, nek dipisahkan qul huwallahu ahad Allahu somad, tapi ini digandeng qul huwallahu ahad lillahu somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Kunut ketika mazhab Syafi'i, Allahu akbar sami'allahu liman hamidah, nembe kunut. Tapi nek mazhab Maliki, Allahu akbar Fatihah, kemudian mazhab Maliki, kemudian qul huwallahu ahad rampung, kemudian kunute sedurung ruku, walam yakul lahu kufuwan ahad, kunut nembe ruku terus menyat terus sujud. Kue mazhab Maliki kabeh-kabeh bener, cuma nek digawak maring mayoritas Syafi'i dadine salah paham, walaupun kabeh-kabeh berarti kalimatnya kadangkala bener ning sok ora kebeneran. Gimana lagi? Kadangkala ana barang bener ning kadang sok ora kebeneran, so, ya kaya mau misalnya nang sangkan ayu arep
sekolah kana maring luar negeri. Wah, ora terima nang Purbalingga tapi nang luar. Teng pundi Mas, sing mazhabnya mayoritas Maliki niku teng daerah Maroko. Pundi Bu? Ibune ngerti Maroko? Aduh. Maroko kowe kang alun-alun Purbalingga. Kowe ngalor terus ngulon ya, ngalor terus ngulon. Lah, kowe ibune misalnya dua anak sekolah nang luar negeri, teng Maroko, teng Sudan, mayoritas mazhabnya nopo? Maliki. Lah Bali maring Sangkanayu, terbiasa mazhab Maliki, Purbalingga terbiasa mazhab Syafi'i. Nek dipaksa tanpa pemberitahuan malah dadi ne salah paham, gede ne saling tuduh, gede ne saling fitnah. Contoh. Monggo Mas, njenengan nembe kang Maroko. Nggih. Ngimami nggih. Nggih. Imam mazhab Maliki, makmum mazhab Syafi'i. Imam Allahu Akbar. Sing mburi masyarakat sangkan ayu ora ketungkul sembahyang, ketungkul ngrasani imame. Allahu Akbar. Makmum imame Allahu Akbar. Burine ketungkul kandra-kandraan. Tangane lagi lara apa ya? Oh lagi sembahyang malah srem. Petan lagi sembahyang malah omong omongan. Ya biasa kan iki. Iya apa ya katone ya lo lagi pegel katone tangane lu. Ya balik kang Maroko tangane pegel kayane kaya lu kayane lu. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah ketinggalan nang Maroko. Maliki yaumiddin, rampung gare kunut kunute maliki sedurung ruku. Walam yakul lahu kufuwan ahad, kunut rampung salat karo balik wong-wong karo ngrasani teroris apa ya? Teroris apa ya? Yang terjadi adalah saling tuduh karena belum saling mengetahui kon menghormati mayoritas. Contoh imam besar Masjidil Haram waktu itu adalah Syekh Profesor Dr. Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais, mazhabnya Hambali, bismillahnya dibaca sir lirih-lirih. Ketika kunjungan teng Indonesia ngimami nang Masjid Istiqlal, ngimami wong Indonesia wong Jakarta mayoritas Syafi'i, bismillahnya beliau dibaca keras. Ya pada baik ketika Mbah Ahmad Dahlan ngimami orang nganggo kunut, Mbah Sim Asyari makmum tetap orang nganggo kunut. Ketika ngimami Mbah Sim Asyari, Mbah Ahmad Dahlan orang nganggo kunut, Mbah Sim Asyari nganggo kunut, Mbah Ahmad Dahlan tetap angkat tangan, tetap melu nganggo kunut. Indahnya saling menghargai perbedaan, saling menghormati, saling menyayangi menuju Islam yang rahmatan lil alamin. KPKP bener tapi yang dicampur aduk, kadangkala bener tapi ora kebeneran. Gini apa nggih Bu? Mulane ayo cekelan sing temenanan karo Jamiah Nahdlatul Ulama tahun 26 lahire ijo-ijo genderane, gambar jagat simbole, bintang songo lambange, gambar jagat simbole, bintang songo lambange. Banser gue tentara bintang sanga, ngungkuli panglima tentara kita bintangnya bintang papat, Pak Kapolri bintangnya bintang papat, NU bintangnya bintang sanga. Saya ditanya Pak tentara oleh seseorang, Mas Ulin kenapa NU bintangnya 9 kalau bintang 7 masuk angin? NU bintangnya bintang songo, NU bintangnya apa? Bintangnya bintang songo, luar biasa. Ji Samsu 2, 3,
4, 2 karo 3, 5, 5 karo 4, sanga. Karena angka sanga, angka yang luar biasa. Wali-wali, sanga NU bintange, sanga luar biasa. Karena angka 9, angka yang hebat, sanga ping pira tetap ketemu nih, sanga. Sanga ping siji, sanga. Sanga ping loro, sanga. Sanga ping telu, sanga. Sanga ping papat. Berarti matematika padora lulus matematikanya ya. Sanga ping siji, sanga ping loro, siji karo wolu, sanga ping telu, loro karo pitu, sanga ping papat, telu karo enam, sanga ping lima, papat karo lima, sanga ping enam, lima karo papat, sanga ping pitu, enam telu, enam karo telu, sanga ping bolu, pitu loro, pitu karo loro, sanga ping sanga, bolu siji, bolu karo siji, sanga ping sepuluh, sangang puluh, sanga karo kosong, sanga. Sanga ping sanga, berapa ketemu ne? Sanga. Angka sanga, angka yang luar biasa. Mulane NU bintange, sanga. Dure lima, ngisore lorok, ngisore maning, loro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pramilo, tau namlikur laire, ijo-ijo genderane. Gambar jagat cimbole aja ndelok anak-anak nyong bae. Halo, halo. Tahun 26 lahir bintang asoe. Tahun 26 lahir ijo-ijo gambar jagat bintang songo lambange. Hati-hati ya lu bro, hati-hati di jalan. Pelan-pelan pak sopir. Pelan-pelan pak sopir. Tahun 26 lahiren umpi coi co genderane. Gambar jagat simbole bintang songo lambange. Gambar jagat simbole NU bintang songo lambange. Salatullah salamullah ala taha. Ono kepengurusan mustasyar penasehat suriah ulama tanfidiyah pelaksana muslimat ibu-ibu tanfidiyah pelaksana muslimat ibu-ibu KP Ansor Pemuda NU Fatayat Pemudi NU Ibnu Putra Putra NU IPP NU Putri Putri NU Ibnu Putra Putra NU IPP Putri Putri NU Joko Tingkir masa membedawat lah aja lah aja Joko Tingkir wali Jawa muridin jeng Sunan Kalijaga
wis masyhur ing Nuswantara, yo dadi wali yo dadi Joko Tingkir pangkate dhuwur, Joko Tingkir raja luhur, Joko Tingkir wali masyhur, muga kita ketularan makmur. Joko Tingkir raja luhur, muga kita ketularan makmur. Salatullah salamullah ala ta'ya rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma salli ala Muhammad. Wa in da'udhu ni'madallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim. Allah maringi luar biasa nikmat ora kena diitung, mung karepe menungsa oleh Allah supaya uripe bahagia. Mboten Bu, kudu bahagia, aja nganti ora bahagia. Carane bahagia adalah kulon jenengan kunci bahagia mung siji, aja gampang deleng nikmate wong liya ben bisa menikmati nikmat awake dhewek. Bahagia wong niku dhewek-dhewek. Ana sing bahagia mung sekedar bisa nyawang anak putu bahagia, ana sing pengin bahagia jalan-jalan munggah maring kuta bawa motoran menikmati udara seger wis bahagia, ana sing bahagia mung nyawang nyongtok, ana. Lha wong bahagia tingkate bahagia dhewek-dhewek ora kena dipadak-padak. Nang ngene wae nggih. Bahagia mulane kuncine bahagia, aja gampang deleng nikmate wong liya, aja ngrusepi nikmate wong liya. Nek deleng nikmate wong liya mung go motivasi ora masalah. Ya Allah, kayak duwe motor nyong mugo-mugo ketularan, ketularan keturutan duwe ora masalah. Kados kula te paringi ijazah, nak, kowe sing nome si muda jangkane si dawa nggih Mbah Yai, nyatep paringi donga ben kowe ketularan apik-apike wong sing pada duwe-duwe. Nggih Mbah Yai, iya. Kowe weruhana sofa apike bagus e kaya mestine ya larang-larang. Nggih Mbah Yai. Dicekel jek bismillah didongani. Dongane apa Mbah Yai? Sedikit banget jek bismillah Allahumma nular. Loh, donga wong kena wong kowe kon badan donga. Addu'a silahul mukmin. Doa adalah senjatanya wong sing iman. Ngapa sih nek ora donga kon badan donga bisane wong donga. Allahumma nular. Urana mobil-mobil pada liwat tapi kapi kae cek Allahumma nular. Urana umah gede makrong-makrong cek Allahumma nular. Urana meger-meger pondok pesantren cek Allahumma nular. Urana perawan ayu ya jajak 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 ya jalan ya jajak. Donga di malam hari. Wa minal layli fatahajjan bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dungo ing wancin dalu do nyuwun ora ketang rong rekangat sholat tahajud, ora ketang rong kecap pada nyuwun karo Gusti Allahumma. Rasane lancarane bahagia sing temenanan loro,
siji duwe ati sing ayem, aja ngaku bahagia sing temenanan nek ati ne urung ayem. Kenapa ati ne urung ayem? Masih didikte dengan kebahagiaan orang lain. Orang yang paling cerdas adalah wong sing mampu bersyukur segala keadaan. Asline wong sing cerdas adalah wong desa kados kulon jenengan. Kenapa? Bisa ning ngucap syukur ora kudu ngenteni dadi bupati. Ngucap syukur ora kudu ngenteni dadi pejabat. Nang desa esuk-esuk bar subuh dongan-dongan donga gawe kopi ora ketang kopi sasetan nelwian punjungan tanggane barang gawe digawe kluntang-kluntang dilala gerama-gerama kupluk nang selempitan ana udut udute 76 kretek gepeng diciot udute dilala alhamdulillah mung nemu rokok ngucap alhamdulillah ana rokok. Kewong hebat mung nemu rokok ben ngucap alhamdulillah. Cek alhamdulillah ya Allah dilala bejata menemu rokok nang selempitan kubluk. Kepeng dilinting-linting-linting men ketone bunder maning diudut pah poh karo dileng kukus mblondo karo nyeruput kopi. Kejane kopi cuma bening. Kiye ngono sih mikir nang transit wis ngopi nang kene kan orang anak kopi wong warunge pada tutup bakule warung pada mangkat ngaji bakule warung pada mangkat ngaji dadi mikir nang kene tok niki nang jero dadi mikir nang kono wis ngopi nang kene ya wong bakule pada mangkat ngaji dadi orang anak kopi ini maksudnya kaya gue. Allahumma salli ala Muhammad. Mung kopi pahit karo udut 76 kretek ben nemu nang selempedan kupluk dadi lantaran dadi wasilah bisa ngucap alhamdulillah. Wong hebat merga ning ngucap syukur ora kudu ngenteni sing kanak-kanak, ora kudu ngenteni sing warna-warna. Nggih napa nggih? Karo ngopi wong Purbalingga wong seneng esen. Halo sayang. Karo ya sing hati-hati pelan-pelan Pak sopir. Sing hati-hati sing warna sing hati-hati. Halo ndak kajen yo ninine dah ajat. Ayo ninine dada-dada bae karo nyong ya Allah. Ya. Mung kopi pahit karo 76 kretek hibat. Karo kuping rengeng-rengeng nang radio krungu wayang karo ngopi tambah manik alhamdulillah segere nikmat mana yang telah kodus takkan podo gulang ning kalbu ing saswito amrik lantip ojo pincer mangan nendro kaprawiran din KSD pesunan sariran nira sudan ndher lan guling monggo Pak Tentara Pak Sugiyarto mbok badhe tindak teng Cilacap mampir teng pendopo niku lho. Pendopo niku lho niku gawenane wong Purbalingga, wong Kejobong. Niku mboyong saking Kejobong. Mula niku lo seneng karo Purbalingga. Wong apa-apane ya Kang Purba. Guru Kang Purbalingga, ngilmu Kang Purbalingga, tekan pendropo ya mboyong Kang Purbalingga. Mbuki nek bojo nyong ora ngerti. Ora ngerti ge nyong ora ngerti. Tur ora kepengin ngerti. Ora kepengin ngerti wong kabeh urusane Gusti. Ya walaupun apa-apa ya diusahani, ya ndonga ya usaha ana wong Mas yang ngarep orang ngulit bojo nek takdir itu lek ketemu iya ana wong wadon teka ya teka tapi nek ora usah ya ora teka-teka ana kalane teka prawan umur 70 tahun. Ya Allah Nini Wardiyem Nini Wardiyem ya monggo Pak Yarto tindak teng ning dereng dados
Tapi sekarang tinggoni kenanggo wayangan, kenanggo gamelan, anak apa? Monggo, bade latihan kali kula genderan suluk-suluk. Ayo ramatalak wayangan. Deh, monggo pendopo gagah saking purba. Pak Kiarto misalnya, kenapa wengi-wengi jagongan diniati ngulat ilmu niku wong hebat? Kenapa akhir zaman kie ngibadah sing paling abot adalah tarkul maasi, orang lakoni maksiat wis bejak, orang lakoni dosa wis bejak, wengi-wengi ngopi-ngopi walaupun kandane ngalor ngidur orang genah, sing penting ora kandha-kandha randa nyaran ya, orang kandha randa apa anyaran, jagongan ngopi-ngopi karo mbahas wayang ki wong hebat. Kenapa lebih memilih kandha-kandha walaupun ora genah mung mbahas ngalor ngidul mbahas wayang orang genah, tapi barokah malam itu karo Pak Kiarto, Pak Andi, karo Pak Ali, Pak Lurah, Pak Taryo, Pak Irwi, sedayane pun jagongan kali kula ngopi-ngopi di malam itu sewengi muput, barokah wengi kuwi jagongan walaupun kandhane ngalor ngidul orang genah, berarti malam itu menjauhkan dari kemaksiatan. Baru kejagongan berarti orang nyolong pitike tanggane, orang nyolong ayame tanggane, orang nyolong orang minum-minuman keras, orang jagongan yang perapatan karo nyekeli botol, orang ganggu ketertiban dan kenyamanan. Mulane ibadah hari zaman sing paling abot adalah tarkul maasi, menjauhkan diri dari segala kemaksiatan. Jagongan karo Pak Kiarto, monggo Pak Tentar, Pak Tentar seneng wayang apa salah wong kodi mana Pak Koramil nggak wayang be alhamdulillah, tenang tak naik manten murah. Nangge niki kula mangke dalu ngaos khol malih teng Banyumas. Ngenjang acara teng Demak kali Kudus, ngembene acarane teng Pengadegan. Desane Tegal Pingen wayangan. Siange ngaos teng Kejobong, dalune wayangan teng Tegal Pingen Pengadegan wayangan semalam suntuk. Nangge mergane apa? Kulo prinsipe Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat, wong Jawa aja ilang jawane. Buktine hari ini wong Jawa ilang jawane nganti ana lagu Joko Tingkir ngombe dap. Kue bukti wong Jawa ilang jawane. Nggih napa nggih? Mororé mangus wong yang brengan kadhi karunaning kaswasiane margo amat langkung risang gondo astrat mojo langlang lalu angulan di suryo marang sang wahaya lah. Mulane penting Mas, dolanan TikTok jerenyong penting. Ora ketang semenit rong menit Pak Tentara, ora ketang nang lagi gabut, misalnya nanti gabut apa ora gabut? Gabut, lagi gabut bingung ngapa akhirnya nyekel HP di TikTok, di video di unggahanan TikTok sing apik suluk. Mari kita belajar suluk bersama Om Uli Nuha karo Pak Ki Yarto. Dengkung Broto seno yo gajah seno yo jagal bilowo yo podot ujo kiri angin lho Pak suara kayak gitu. Iyo broto seno yo gajah seno yo jagal bilowo yo podot ujo kiri tak warai resepe. Bisa nih kulo suara nih gede warkudarab duryudana suara buta sekalipun lah dalah kakak aku adimu putut tapak rogo lah dalah sang buyung goyok mana sing madang-madang aja malah kayak sapi ya angel ya Rin, mulane adik-adik kula teng tepek ini ngene kula sing kepen belajar wayang ana, belajar gamelan ana, silakan pendopo nggo seminting aja nggo jag-jagan. Arep dolan, arep latihan apa ngilmu apa nang kono ana, arep latihan dadi PSHT ana, merpati putih ana, nenggunku apa-apa ana. Karena apa? Pedomane adalah langgeng bahagia. Langgeng bahagia nang kono kudu bahagia aja nganti ora bahagia Allahumma kemari Pak Loji nawi ayo Pak Tentara badhe jagongan kali gula ning koling-koling disit.
soalnya nyong angel ditemoni kayak tuyul sih. Jijik nangkani is angel ditemoni angel pramilo hubungi diriin mangke ngopi mangke buka kitab. Kitabnya apa? Monggo, terserah. Apapun kitab, mayu bareng. Bayangan monggo, alhamdulillah. Om, suara gede kulo. Wahir, protos inu yo gajah, inu yo jagal bilowo. Niku gara-gara nih, kulo niku melu latihan dadi kori. Cara niku nemen dadi kori, utawa nih cara wadune ya kori. Kiro latihan kiro kulo. Ning kira dados kori magel ora tutug. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Bu ya. Garis suara dhuwur. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Simbukum min Allah in arada bikum so'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyaw wala nasira. Gara-gara niku belajar adzan Romo Kyai Sirojul Munir waktu itu. Adan cara kulonan, cara Mekah Medina, cara lor kidul Cilacapan, cara lor Burba Liga, adan cara Mekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai Hayya 'alas Shalah. Ngercarat Cilacap kan alus-alus. Hayya 'alas Shalah. Cilacap sing lebih ya. Sing lebih alus maning gue sangkan ayu. Lihatan alus, saking alusnya langke orang kerungu nang kuping. Alus. Ya Allah sholat. Jadi ada timbui patuk. Pramilo Ibnu IPP NU sebagai syubbanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang insyaallah barokah meniku acara khol masal kelingan karo sesepuh, kelingan karo leluhur, kelingan karo wong tua niki lah bukti teng sangkan ayu waladin solihin yad'ulah anak-anak sing soleh-soleha sing gelem dongak-dongak na wong Allahumma ben ngaji oli-oliane sae saking waline Gusti. Niki ndonga saking badal her watu congol magelang waline Gusti. Sing mantep nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitrik sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitrik sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Sing apal ke depan-depan 1.000 apal. Kem daripada nganggur duitku. Anak-anak, ayo sing kublukan. Nih, 1.000 kena nggo tuku lato-lato. Ora ya di sugna sak maning lah. Dosa.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kidri suki sapi suki pari, Allahumma katra kidri suki bebek suki meri, Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngeliwat, Allahumma ubat ubat muka muka paringi selamat. Nek urung apal karo syair, Allahumma katra kidri suki sapi, Allahumma suki bebek, Allahumma ubat ubat bisa, Allahumma muka muka ya Rabbi bil balig maqam waghfir lana ya wasi'al. Nah misale Pak Tentara Pak Kiarto badhe napa badhe ubat ubat esok-esok kau urung anak kopi, ibu ne urung gawe kopi, kenang sangkan ayu. Esok-esok kau urung anak kopi, bapak kejan, ibu ne ora perhatian temen, ibu ne tiktok nang jerot ni sorot napa, jerot dapur, bapak ke ngendika. Allahumma ubat-ubat langka wetang langka kopi, katra kitri. Allahumma katra kitri langka wetang langka. Ibu ne ngendika. Allahumma katra kitri wong duit belanja. Ya Allah. Eh niku donga saking badal harwatu congol magelang waline Allah. Waline Allah ning donga mesti dijabah mergane ala inna awliya Allah la haufun alaihim walahum yahzanun. Singarane waline Allah orang duwe rasa khawatir, orang duwe rasa wedi. Lha kula jenengan dadi wong luwih akeh khawatire, sing paling bahaya khawatir perkara rezekine Gusti. Kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani. Bagaimana kita wedi melarat sedangkan kita adalah hambane Allah zat sing maha sugih sapa Gusti. Muga-muga barokah ngaji penghujung bulan Muharram Bu. Nggih Bu nggih. Muga-muga barokah sangkan ayu damel acara khol masal tansah dipun payungi dipun reksa kali Allah lantaran para leluhur wonten ing sangkan ayu berkah antarane anak kelingan wong tua welas asih karo anak teng sangkan ayu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara nun sewu Mbak, pembawa acara sinten untuk memberikan Mbah Yai supados ndonga Pak Panitia nggih. Pak Panitia ingkang pareng mimpin ndonga Mbah Yai nggih. Mbah Yai nggih. Katuran saking Mbah Yai pin langkung-langkung berkah tambah-tambah berkah. Berkah siapa Bu? Ziyadatul khair tambah baguse. Segalane dadi apik tambah apik. Sing urung apik muga dadi apik, sing wis apik tambah-tambah tambah apik. Allahumma kepada panitia-panitia pada sore hari ini teng pondok nangka untuk memberikan waktunya Mbah Yai mimpin donga. Sinten nggih Mas Ansor? Mas Banjar, Mbah Yai sinten? Romo Kiai Munir, nggih. Katuran Romo Kiai Munir rutin untuk mimpin donga pada sore hari menika ben tambah berkah. Monggo katuran Romo Kiai pinarepa panggungan kula suwun kanthi hormat Romo Yai sallallahu ala Muhammad sallallahu. Diridhoillah di syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li karamati sayyidina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani wa li ma'unati masyayhi simbah ramake Haji Khudri simbah ramake Haji Abdul Rahman Khudri wa bagi Ahmad Muhammad Khudri
basir jukun kudus. Kudus Allah sirrahum wa nawir dariyahum wa yu'ali darajatihim wa a'ada alayna min barakatihim wa amdir alayna khasa karamatihim syai'u lillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dakhrina wa maulana Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallimar radhiyallahu tabaraka wa ta'ala li sahabati rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hamda dzakirin, hamda syakirin, hamda na'imin, hamda yuafi ni'amahu wa yukafikum mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'adhimi sulthani. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li mu'allimina wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Al ahya'i minhum wal amwat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya fattahu ya alim iftah lana futuhal arifin. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa qalban khashian wa alman nafian wa amman salihan wa taqabbala wa dinan qayyiman. Nas'aluka al-afwa wal-afiyah tamam al-afiyah wal-ghina anin nas. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi khusnil khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabiul ummi wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim katurang rong kiai munirutin lan sedaya para kiai parang somora wonten sangkan ayu muga-muga berkah dunia akhirat. Allahumma abatur nuwun sedaya panitia lepet kula pangapunten wallahul muwaffiq ila khairit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.